dumateng para tamu undangan ingkang sami lelenggan. Kali dipun rahapi pasukan ingkang sampun sumadyo sawantenipun. Rizal Winyo Soting, terima kasih. Kembang melati tamu undangannya jangan Banyumini ya wong ayu. Nggih gilir gumanti teka lunga mboten-mboten pedote. Menika ingkang sekatemben rawuh monggo langsung pinuju sasana boga anggen pun ngrapi pasugatan nggih. Menika wonten menune napa mawon Om Gelo? Menunya ada bakso, ada soto, ada capjen. Wow, seperti enak ya. Ada tigan, alhamdulillah. Pokok yang dipersembahkan sangat luar biasa. Iya, alhamdulillah. Jangan sering-sering ke situ ya Om Glow, nanti ngutil. Oh, setare yo rono koyo lali. Aku yo durung niliki. Wong ayu. Deloken sing arepe pengen antri nyanyi karo on musik. Ngoten nggih. Waduh, mangke kula rantas gabunganipun saking ibu bapak monggo mbok pilih wonten pamundutan mangke nggih kasumanggaaken nggih Om Glow. Iki mawon sing rasan-rasan. Lek pengen nanggap on musik iki ngubungi sapa ya, ngubungi sapa ya. Nomor di bawah ini. Ndase kok geding aku. Oh nggih, setelah ini Pak nggih nuwun sewu nggih. Dereng rampung sak menika nggih, kurang sak encerit mangke mantun. Iki pasengonku mawar kuning. Bobo hati ya Allah. Bunda Rini. Suwatan saking Mbak Nandasari Sosarengan Campur Sari Indonesia on musik siap menikah saged suwan marak wonten dalem kang winolya bawa hati dalam benari rawanipun saperupani itibalillah adi coro tetaan putra kinasih adi Arin Ninang karo ngemut mentol bakso Pacar belian, terima kasih ya Allah.
bagus. Bisa gawe rasa Ya. iki pas ngono mawar kuning kang kudu banget serapu aselar terus kalebu setengah tembangan melati rono sampun dipun aturaken.